Jangan lupa nanti pilih Pak D ya, supaya Pak D menang di Pilprap tahun 2025. Mergo mobil-mobil nggih kaula muda ya kudu enek bolongane ngene iki, Mas. Lah nggih kampanye penak, Mas. Kilo, kampanye menak Pak D ya. Iki kan usume kampanye Pak D mulai arep tuku mobil ngene iki. Nyalon ke RT. Nyalon RT. Dadi engko lu RT saiki pilihan lho, Mas Am. Mosok nek pilihan Pak D. Kowe opo dong cah cilik? Seto. Mobil kok bolong ya. Apa iki? Orang lho kowe iki ngumun men bocah. Tarangan e. Ya bukan terah mobile wong maksudnya wong wah-wah ngene iki lho, Mas. Ngene iki lho ora wong wah-wah, ora kira tuku. Tapi, Mas, mobil iki murah. Piro, Pak D? Alah tak dol 150-an ngene bintang payu. Iki ning pasaran harus 200-an punjul, Pak D. Ya ben aku ra melu pasaran. Pasar ya ben kono wong-wong kono. Sing penting kan dodolan 150 ya wis. 150-an. Kurang lebih kuwi engko nego piro? Nego apa ora, Mas? Ketok 150-an ya nek komane. Koma ya. Komane piro ya wis engko takokno nomor marketing ngono. Men konsumen. Men konsumen nanti jenengan bisa langsung lanjut WA ke marketing atau ke saya malah ndak apa-apa. Bagus. Monggo. Monggo mriki. Ya monggo. Wah, mau enak lho Mas, Mas. Monggo. Monggo mriki. Mau enak turu. Tenan. Juh. Wis ganggu kenyamanane Pak D. Pak D iki lek lagi arep ser ngono kuwi aja kok ganggu to. Gentiliane Pak D sendiri piye. Mobil Pajero ngene-ngene iki kok bonuse kae, Mas. Nggih. Kae ngene timbang anu nggih bonus wae ra, Mas. Sopo kok ora ketok iki? Ya sembuh, pokoke nang abang-abang iki koyo tomat ya kuwi. Yo. Ngene-ngene iki 200-an koma, Mas. Ora usah mikir sing ado-ado. Ngene iki ya padha 200-an. Apa eneng ora? 200 wis titik. Ngene iki? Heeh. Yo, men konsumen jenengan kalau mau cari mobil tahun muda 19 200 lebihnya dikit. TRD masih? Ya. TRD? TRD. Nah, ngono lho, Mas. Ngene-ngene iki 200-an. Terus iki ora mobil gede-gede tok to, Mas, sing kene iki. Serba 200-an apa, Dik? Mobil larang-larang serba 200-an. Ya wis ngono, Mas, rebel liyane. Iki lho, mobil-mobil ngene iki. Iki serba ngene iki. Setengah miliar. Ngene iki serba setengah M. Setengah M-an. Teko kono kae? Iya. Lah dalah ngene iki lho tak senengi. Mobil setengah M kok ini ngampe teko kono milio D warnane rata-rata wis milih putih ireng ya eneng sak sirmu nduk ndorongmu kono lho dolanan HP ini kono lho penak kok terus bengkerut eneng kono ki nyapo oh marah nyuwun mobil ta Bu iya oh sik cilik ada oh sudah oh. Punya pilihan tinggal ngambil si. Sana terus saya itu mau lihat-lihat yang oh, ini nesu. Iya, katanya enggak usah lihat-lihat. Beli lagi. Yang itu aja diambil. Oh, walah. Anake purik njaluk mobil. Ora. Heh? Wis tuku. Heeh. Ibu iki arep pengen ndelok-ndelok, gak oleh. Nggih. Wis sing ndek ingine dijupuk ndangan. Iku mau pelunasan lho, Mas. Ya bener. Bener bener kowe ndok, ha. Ya wis critane ngono ki lho, Mas. Dipun sekecaken. Monggo, saking pundi? Trenggalek. Oh, Trenggalek lho iku. Ibu kamu ya Trenggalek tuku Innova kamu ya. Trenggalek kamu ya. Mantap wong kono. Oh, mriki ne. Nggih. Oh, nggih. Siap, siap, siap. Kan nggih demen karo delok-delok neng. Nah, iki lho. Yo gak ngerti berarti. Neng nggone Prabu ki menake ngene iki. Ngomong anak yo iso, maksudnya wisata, Mas. Karo wisata. Tuku mobil karo wisata. Oke. Lah, sapa ngerti engko gak pengin duwe rezeki tuku neh. Lah kita wis sing-sing neh. Ora apa-apa iki anak iki malah anak sing ketok ae. Nggih, Jombe. Mas, duduk, blek. Mobil rega 180-an ngene iki Pajero 2011 apa ya bedokmu? Ngene iki lho, Mas. Heeh. Ngene kan ning sak ya ora patek ngentekne dhuwit. Ngruwelmu panggah ijik ning sak. Panggah ijik padhe ya. Ngruwelmu ya, Mas. Iya, ya. Ya panggah ijik ning sak. Saiki nel dhewe sing tengen ora tengah. Ya berhubung aku nyekel HP kan oh iya iya. Ruwelmu ya isih negane 180 jutaane sampean wis iso nggowo mulih mobil cumi-cumi. Pajero Sport. Loh, manual, Di. Manual. Manual. Nah, iki yo. Langkae. Karo Pajero manual. Nah, iki lho, Dik, mbake dilatihne sing tenanan to iki kok ndadakno lambat. Hujan tenan. Mbake iki rene iki golek motor. Ojo kok cah hubungan ae. Ngono lho. Yo takono nama endi jare? Magetan, Mas. Oh, Magetan. Iya, kuwi nggae bocorane Magetan nemen. Oke. Ora sangu-sangu opo. Magetane kuwi, Mbak. Iso.
Sukomoro. Oke, Mbak ya. Review sekalian. Iki lho, Mbak, patut, Mbak. Gede ya. Halo, rumah biru sih eneng apa biru? Rumah biru ya. Halo, gak bingung ae. Urip ngono kuwi lho, gawe sing simpel penak. Aja kaya Didi. Jajar kaya ngono. Oh iya Mas. Lebut to. Manual Mas dibae. Manual dhe ya. Manual. Iki engko mesti main konsumen ya mesti bahagia. Mergo apa ya ndelok kondisi barange senajan ngene iki tibake ya ora murah. Iki dikating Pak Dhe ya, dikating dop. Kaya didik mau lah. Di full cutting. Kaya didik. Iya di full cutting kaya didik. Terus brio-brio ngene-ngene iki Mas. 130-an. 130-an bonus iki. Celeng. Karo iki obral ya Mas. 130-an. 130-an. Lah ngene-ngene iki 60 jutaan. Nah. Ngene-ngene iki 60 jutaan, ngene-ngene iki engko 90-an Mas. Leng celeng ning dileng. Eh Mas karo iki Mas, mobil sridaan Mas. Ya sengko direpinah Mas Di. Kita kedatangan Pak Haji Alek dari Jogja. Dari Jogja. Jogja ini mana? Jogja ini Wonosari. Nah, Jogjanya Wonosari, Pak Haji Alek ini mau borong unit. Ini sudah dapat pilihan berapa? 4 unit. Nah, sudah dapat pilihan 4 unit. Tinggal insya Allah nanti kedepannya Rubicon. Siap. Ini masih ngitung, ini masih test drive Pak Ade ya? Iya. Nah, ini masih. Kok ini bojomu Pak Ade? Yuran oleh menurut kuku 5 kan mobilnya ije. Oh ije. Lah dek penting aja kabeh lho Dek ya. Dewinge ajeng ditu tumbas kabeh nang bojoku ora oleh Pak Dek. Lah aku dodolan opo lek dituku kabeh. Siap. Lah ini Bapak Haji sinten? Alek. Pak Haji Alek. Haji Alek. Dari Jogja, borong 4 sudah dapat pilihan 3. Siap. Ya, alhamdulillah. Jenengan test drive Pak Haji. Oke, siap. Lah ini ya. Contoh-contoh konsumen pedagang sama-sama pedagang beli di kita. Ini mobil sangat murah sekali. Wajib masih, kita masih di test drive aja ya. Iya, kalau di sini kalau katanya test drive aja bayar enggak usah. Itu bukan Prabu namanya. Kalau di kita test drive bebas. Gratis. Ngene iki Mas. Nyapa Mas? Piro ini? 70-an 80-an Pak Dik. Cangkeme buka iki. Hah? Cangkeme buka iki. 80-an iki Pak Dik. Iki? Iya. Mosok. Tahun muda soalnya. Oh iya wis, didol ae ngene-ngene iki 80-an Mas Agung. Iya. Omongnya engko lek kelarangan seneni men konsumen. Nah, adalah. Terus buling-buling ngene iki ya murah Mas Agung. Ngene iki satusan. Ngene-ngene iki yo. Sing 80-an ki ya eneng lho. Eneng ora usah larang-larang mobil ning kene iki sarwa murah kabeh. Pokoke sing penting duwe duit. Nah. Lah nek gak duwe duit. Ngene lho. Lek gak duwe duit uang ki arep dikek murah tetep omongi larang. Mergo ora duwe duit. Mergo ora duwe duit. Sir kok lek ora duwe duit ora usah komen ngono lho. Kan penak. Terus terus enek 5 kupon. Heeh. 5 kupon kuwi sing telu munggah haji. Haji umroh. Sak ngesore maksude. Sak ngesore haji umroh ya to. Sing loro ne tiket halan-halan ning Asia. Wis sak sirmu ning kono kowe arep jungkir walik arep nandur tebu. Nek oleh kon moro rene. Nyapa? Makan siang gratis setiap jam. Oh alah yo. Lek kowe arep madang yo rene yo, awan gratis. Arep turu yo dikeki penginapan. Wis ngene Mas. Likarne ndi to Pak Dhe? Eh? Oh heleman Pak anu. Lek kaya aku kan pembalap to Mas. Ha-ha. Pembalap yo tetep nganggone ngene iki soal e jaga keamanan. Ngono lho. Dene Pak mobil nggo helm. Arep balapan. Arep balapan. Balapan. Nyapa bojoku guyu yo ben. Aku ki arep balapan. Lagi-lagi iki lho Dhe. Heeh. Kowe regane piro ngene? Piro Dhe ngene? Swidakne. 210 Pak Dhe yo. Yo iya to Mas. Ngono kok dadi. Lagi iki Pak Dhe review ditonton bojomu langsung. Yo ben ngene iki ben ngerti bojone kerjo iki kaya apa to. Piye to? Nah ngono. Oke. Dadi wong keluarga iki ben roh situasi pekerjaane piye ngono. Sik Dhe tak ben nguyu aku. Nguyu ning kene lho. Nguyu ning ndi? Kene merem ora roh wong nak. Ning ndi? Ning kene lho. Ah, apa re? Merem ora roh wong ora. Iya. Ning kene lho. Meremong. Iya merem ora roh wong. Ora roh wong ra. Engko saiki ditutukne dhisik. Heh? Tutukna dhisik. Ora sedengmu yo. Gak. Mesir ku takon muyuh ning kene gek meremong kok. Ora roh wong ora. Lho. Maksud ingetne wong lho, Di. Merem aku engko ora roh wong. Ngono lho. Kok bingung ae. Muyuh sak gonggong kono. Meremong. Apa kene lho, peteng ini? Aja seneni kampleng bose engko.
Lah ning kene lho, kowe nguyon ning kene merem. Ora roh wong ora roh. Mah. Engko. Iki disampaikan dhisik iki piyune iki. Rego swidakan, Mas. Nah. Wis AC. Taune 2010. 2010. Lah dalah. Ngene iki sik kurang murah piye meh. Lah nek kurang murah apa bane cepet ngalih dadi 40 ngono ben. Ngono. Heeh. Oke. Piye neh? Liyane wae opo? Yo iki to, Mas. Ngene-ngene iki 104 2018. Oh iki toh? Yo. Oh iya. Terus ngene-ngene iki yo 90-an. Kok bingung motor pirang-pirang ning kene iki. Lah jatuh aku dek iki lek sampe dibawa aduh rambutku rusak. Lah awet klimis iki kuwi toh. Lah piye? Yo ngono lho Mas ta. Ngono lho. Kon rawet klimis carane ngene. Wis ngene Mas, aku arep makem segone wis teko kan. Kalo. Jatahku wis teko segane. Madang-madang. Madang-madang. Kowe madang ora? Ya iya to bagianku kowe loro. Ya wis ngene, madang.